اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد عدد ما في علم الله صلاتان دائمة بدوام ملك الله pitung werna menungso sing oleh ridho anugrahe Gusti Allah ora liyo ing akhirat kayub iyub wit suwarga ora mlocot kaya wong kang akeh dosa kaping pisan para pemimpin ingkang adil kaping pindho wong nom-noman ora jahil kaping telune wong kesatrian krono Gusti kaping papate arep maksiat nuli wedi kaping limo seneng sedekah kanthi lilo kaping enem marang masjid ati kasengsem kaping pitu eling dosa eling molo nuli nangis kaya dene wong disiksa mula dulur ayo eling lan waspada ojo ngasi urip sepisan disia-sia mula dulur ayo ndang podo tumandang mumpung durung amal kita podo ditimbang اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد عدد ما في علم الله صلاتان دائمة بدوام ملك الله pitung werna menungso sing oleh ridho anugrahe Gusti Allah ora liyo ing akhirat kayub iyub wit suwarga ora mlocot kaya wong kang akeh dosa kaping pisan para pemimpin ingkang adil kaping pindho wong nom-noman ora jahil kaping telune wong kesatrian krono Gusti kaping papate arep maksiat nuli wedi kaping limo seneng sedekah kanthi lilo kaping enem marang masjid ati kasengsem kaping pitu eling dosa eling molo nuli nangis kaya dene wong disiksa
Mula dulur ayo eling lan waspada. Ojo ngasi urip sepisan disia-sia. Mula dulur ayo ndang podo tumandang. Mumpung turung amal kita podo ditimbang. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan دائمة بدوام ملك لاهي.